Bapak Ibu tasih kerso nenggani acara pada sore hari ini sesarengan Rogo Samboyo Putra leres nggih? Iya Pak ya. Iki diparingi lagu sing piye iki kira-kira? Aku tak ning mburi panggung lek ngono pirablek. Melayu ngetan ya Mas, Banyuwangen ya. Nah, cocok nggih. Iki kendangnya ben nyambut gawe ya. Gerejakan it's okay. Gelandangan Banyuwangi kan lho Mas. Lagu kok gelandang-gelandangan iki piye to Ki? Apa sih bener? Heeh. Ya gerejakan-gerejakan. Gerejakan iki ya salah sing bener ya gerejakan Banyuwangi. Ya yo jan sing main bagus-bagus luar biasa. Lho, Rogo lho Ki. Lah ya Rogo Samboyo Putra iki lho. Jarene pemaine sing tuwek dige tumbal nggih. Gak enak pemain tuwek kene. Oh, nom-nom nggih. Nom kabeh. Oke, gerejakan Banyuwangi sesarengan Rogo Samboyo. Ya. Lololililolilolilo. Rogo lagi. Api mangane selonjoran lanang wadon ubiar-ubieran gandeng tangan pengen mengisir gerak Yeah.
Grojogan Banyuwangi sampun diaturaken nggih. Iki tasih lanjut nggih. Niki nyuwun lagu menapa Bapak Ibu? Pisan kas kok gedang neh. Pisan kan gek neh iki piye iki jane? Pisan kas kok gedang neh ngono Mas. Oh ngono. Bapak nyuwun lagu napa Ibu? Pak, njaluk apa Pak? Pak. Mbak-mbak yang ada di sini, kayak usah terutut teko kono iki piye to, Nggih? Ponsel sawer. Masalah. Enggak, golek sing akeh ya Le ya. Heeh. Ora usah melu-melu diplok barongan ngene kono. Gubuk Asmara ya, Mas. Gubuk Asmara. Di versi ngene iki Mas. Versi Pegon lu dangdut. Iya. Pegon sik terus dangdut. Ya. Mbak Maya nyanyi karo kowe Mbak Maya. Nggih, tasik sesarengan Rogo Samboyo Putra Indonesia. Matur nuwun Bapak TNI. Oke, monggo. Gubuk Asmara. Disumet, Mas. Lah ya kobong wong gubuk kok disumet. Ora maksudnya ditabung. Oh, ditabung. Ya. Hei. Nah, ora sida. Kok kobong tenan. Piye? Gayeng. Ning ya rada mengke-mengke didik. Rada mengke-mengke saiki, ora apa-apa. Oh, gak apa-apa. Iki nanggap ngene iki apa larang to? Hah? Nanggap ngene iki larang. Murah gak sampai sapi loro. Ora sampai ya. Gak Iso sampai. dicicil gak? Iso. Piye kuwi? Iya. Isu awan bengi. Isu. Apa enek wong kredit kok isu awan bengi nyicil. Kowe kredit iki ya paling gak ya seminggu pisan. Seminggu pisan. Apa ya saulan pisan. Ya selak merongos no. Hah? Ya piye terusan gitu ku rokok caca apa? Lah nek saulan kas terus senggel ya gak apa-apa kok. Lanjut nggih. Sedetan sajroning lelo datang luntur toyo merasi. lelo lelo lali lali. Aku kowe dadi mergo ning gubuk asmara.
sampun kula aturaken nggih sesarengan Nggih. Raga Samboyo Putra Indonesia.